Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Halaman 1. Wa idza irtajja raja wa idza irtajja 'ala al-qari'i falam yadri ma ba'da al-mawdi' alladhi intaha ilayhi la sa'ala anhu ghairahu fayanbaghi an yata'addaba fi su'alihi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza irtajja lan nalika poyang payungan, nalika poyang payu, irtaja niku maknane ittoroba. Irtaja namanya sama dengan ittoroba, namanya poyang payu, pusing atau tapi gimana mumet nggih mboten benten. Mumet kan itu suatu napa niki kebingungan. Wa idza tajalan nalikane poyang payungan atau wa idza tajalan nalikane bingung alal qari'i ing atase wong kang maca falam yadri mongko ora ngerti sapa qari falam yadri mongko ora ngerti sapa qari maing opo maing kalimah nopo kene maing kalimah opo ba'dal maudhi'i saise panggonan alladzi yaumaude intaha kang wis ngrampungi atau kang wis ngrampungaken kang wis nutugaken sapa qari ilaihi maring maude. Artinya tidak tahu setelah apa yang baru dia bacakan, tidak tahu ayat setelahnya atau kalimat setelahnya. Rasa alam kaya ditakon sapa qari anhu saking maude anhu saking ma takon ghairahu ing saliyane qari. Fayambaghi mongko sayutyana apa ayat adaba yen to gawe etika atau gawe tata krama sapa qari fi su'alihi ing dalam ngakoni ing ghair wala yatakallamu lan ojo lan ora kena guneman, ora kena ngobrol sapa qari bima kelawan nganggo takon yulbisu kang nyerupakaken apa ma alaihi ing atase ghair. Artinya yang membingungkan. Jangan menanyakan dengan pertanyaan yang membingungkan. Wasunnatu tawi tindak lampai. Wasunnatu tawi sunnah atau tindak lampai itu ayyaqula yang mengucap sapa qari. Unsitu den laliaken sapa isun kada ing ikilah urutan atau ing ikilah ayat. La nasituhu dudu lafat nasituhu. Lali sapa isun ing kada. Ilaisa krono ora ono sapa qari huwa tegese qari ora niku fa'ilan nisyani wong kang nglakoni ing lali. Niki maksudnya kira ngajen kalau gampang ngajen mboten dong. Saya unsi itu kada dan laliakan sebenarnya kada ing ikilah ayat. Ngele niku kan nganjakan kan ampun saya lupa ayat ini tapi saya dilupakan saya ini cara bahasa Arab napa
ada kalimat-kalimat di mana di situ lebih pantas diucapkan bagaimana di situ. Jadi lebih pantas diucapkan seperti ini daripada walaupun cara kalimat mungkin hampir terlihat sama. Wa istahabbu lan den sunnataken lil qari'i kadhe wong kang maca. Lil qari'i kadhe wong kang maca ilan tahat nalika wis rampung wis napa intah tutup apa qiraatuhu to rampung apa qiraatuhu wacane qari apa sing den sunnataken apa sing apa sing den temeni ayu sadqa yen to beneraken yen to ngestokaken sapa qari ngestokaken robbahu ing pangerane qari maksudipun matur sadaqallahul azim ayush hidu nggih wa yashhadu lan naksani sapa qari bil balaghi kelawan nyampeaken dawuh bil balaghi kelawan nekaaken naksani li rasulihi maring utusane rabbahu li rasulihi maring utusane rabbahu sallallahu mugi paring tambah rahmat sapa Allahu alaihi ngatasé rasulih wasallama lan mugi paring tambah selamatan sapa Allah wa yashhadu lan naksani sapa qari ala dalika ing atase mengkono-mengkono qiraah ing atase mengkono-mengkono qiraah annahu sak temene annahu sak temene qiraah atau annahu sak temene zalik annahu sak temene zalik iku hakun hak atau nyoto bener fayaqulu mongko matur sapa qari sadaqallahul azim wa balagha rasuluhul karim atau rasuluhun nabiyul karim anahnu ala dzalika minasyahidin sadaqa sampun lares atau sadaqa lares sapa Allahu Gusti Allah al azimu kang agung sapa Allah abalagha lan sampun nyampeaken dawuh sapa rasuluhu utusane Allah al karimu an nabiyyu saladan nabi ini an nabiyyu kang dados nabi sapa rasul al karimu tur kang mulya sapa rasul nahnu hale te ingsun kabeh ala zalika ing atase mengkono-mengkono sidqullah wa tablighur rasul ing atase sadaqallah wa balaghur rasulul karim iku minasyahidina setengah-setengah wong kang padha bersaksi atau naksani kabeh iku minasyahidina setengah-setengah wong kang padha naksani kabeh Allahumma Gusti Allah ja'alna mugi ndadosaken tuan ing ingsun kabeh niki kadosen jadi sambungan artinya sadaqallahu azim wa balagha rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika masyahidin Allahumma ja'alna min syuhada'il haqqil qa'imin bil qisti sematari dipisah buntai benten niki napa titike niku bil qisti Allahumma tadi nyambung kali minasyahidin maksudipun walaupun kalimatnya beda tapi niku masih termasuk doa syuhud maksani kebenaran Al-Qur'an dawuh Allah taala terus doa mugi dipadadosaken orang-orang yang bersaksi dengan kebenaran ini kan masih sambungan Allahumma Gusti Allah ij'alna mugi ndadosaken wana ingsun kabeh syuhada'il haqqi dan dadaaken min syuhada'il haqqi setengah sayang bira-bira saksi kang bener al-qaimina kang padha jumeneng sapa syuhada kang padha jumenengi atau jumeneng sapa syuhada bil qisti kelawan adil lan iki kita mriki iki kaya kulo niku kaul Aisan nulan den sunataken apa saumu yaumil khatmi muasani dinane khatam wajamul ahli lan ngumpulaken keluarga al asdiqai lan pira-pira kanca indahu ing dalem sandingi atau ing dalem ngarsane qari
doa ulan donga akibahu ing dalem sawise khatmi atau katam. Semasyru'u mongko nuli lajeng tumandang mongko nuli tumandang fi khatmatin ing dalam khataman ukhra kang meneh. Maksudipun memulai bacaan yang baru langsung. Hanya begitu khatam langsung memulai kaprae nek teng mriki biasane sekalipun mboten memulai tapi teng wacane nggih maksudnya setelah anas selesai terus nggih Al-Fatihah lagi alif lam mim lagi sampai ayat kursi. Nah, artinya kados awalan tahlil niku. Napa saya pun langsung didhawuhkan begitu khatam langsung kan syuru' fi qiraatin ukhra bacaan untuk khataman yang lain langsung memulai semasyru' fi khatmatin ing dalam khataman ukhra kang meneh wajaro lan lumaku apa amalun nasi lelampane menungso ala takriri suratul ikhlasi ing atase bolan-baleni surah Al-Ikhlas. Amana'ahu tetapi nyegah ing takrir sapa al-Imam Ahmad bin Hanbal. Adabu masil mushafi wa alihi wa kitabatihi. Adabu masil mushafi utawi iki iku etikane ngemek ing mushaf. Wa hamlihi lan tikane nggawa mushaf adabe nggawa mushaf wa kitabatihi lan adabe nulis ing mushaf. Yahrumu haram alal muhdisi ing atase wong kang hadas. Walau asghara lan senajan cilik lan senajan napa anane hadas iku cilik atau walau asghara lan senajan hadas kang cilik. Apa sing haram masu syai'in ngemek suci-suci ngemek bagian atau suci-suci minal mushafi saking mushaf Al-Quran maksudipun kandungannya itu akan Al-Quran kandungannya kandungannya namanya Al-Quran ya buku ini kalimah yang ditulis dengan Al-Quran itu dinamakan mushaf. Hanya bukunya itu namanya mushaf. Atau ya walaupun itu bukan buku, yang penting ditulis untuk liddirosah, untuk diteres, dijadikan bacaan. Nah, ditulis untuk dijadikan hiasan, ditulis untuk dijadikan jimat, ditulis untuk dijadikan hal-hal lain itu beda. Beda. Tapi tetap ada batasan-batasan sendiri hukumnya. Ya harimu al-muhdisi wala asghara masusyan min al-mushafi wa hamluhu lan gawa ing mushaf. Wa kadzalan kaya mengkono-mengkono. Wa kadzalan kaya mengkono-mengkono napa? Yahum masu kharitatin utai ngemek ing sampul. Ngemek ing sampul wa sundukin lan peti fihi kang iku tetep ing dalem kharitah lan sunduk mushafun utawi mushaf bisyarti ayyakuna lan syarat yen to ono apa yen to ono aneku alihima ing atase kharitah lan sunduk apa sing ana al mushafu mushaf. Sing alihima. Ale jenenge nggih alihima kharitah lan sunduk. Ini memang karena dasar peletakannya itu memang liddirasah. Sekarang yang jadi masalah di sini. Ada kharitah
Tapi yang benar-benar itu sekarang modelnya zaman simple. Kitab ratusan jilid. Nah, Al-Quran, kitab itu terkumpul di handphone. Nah, bagaimana hukumnya ketika kita membaca Al-Quran dengan medianya mushafnya itu HP? Wah, jadi ini di kepenakakan mawon maksudnya harus di kepenakakan. Ketika HP itu ibarat rumah, isinya warna-warna, ana lemari pakaian, lemari game, lemari permainan, wonten lemari napa kitab, wonten lemari napa niku Quran. Ketika kita membuka mushaf atau ketika kita membuka Al-Quran ini, ketika kita membuka Al-Qurannya, berarti otomatis kita sedang nazar kita, nge-make kita, berarti ya otomatis mushaf yang kita itu. Tapi ketika kita sudah menutup aplikasi itu, menutup terus kemudian ditempatkan pada tempatnya lagi, jadi maksudnya aplikasi menu gitu, atau tentang aplikasi wadah diwadahi. Makanya itu makanya hukumnya sudah HP lagi, sudah rumah lagi, sudah intinya sudah nggak perlu harus suci lagi. Tapi ini pun ada beberapa nih, itu ya karena melihatnya hamlu nek diniati nejo beto Quran itu jelas betul asal. Beto nek diniati beto Al-Quran itu jelas betul asal. Tapi beto hal, beto barang, di mana di situ barang itu wujudnya warni-warni, nah itu dibarangkan. Sama ketika kita jual beli pulang Quran di bawah kita nggak suci, campur kali barang-barang lain. Wakazalan kaya mengkono-mengkono yahrumu haram alihi ngatasé qari ngatasé muhdis, ngatasé wong kang hadas apa masuma ngemek perkara kutiba kang den tulis apa ma den tulis li dirasatin karena areh den terus karena itulah yang dinamakan dengan mushaf. Walaupun tidak sempurna Quran, walau ba'do kan iki ba'do mboten atas napa-napa mboten mudah. Ini kalohin kaya dene papan ya. Walau ini jelas kurang kalimat. Cuma kurangan napa niku kan nebak nggih angel. Nebak kalimat sing mboten nonton. Napa niku kurangnya domir yang kembali ke mushaf berarti. Walau ba'dihi lan senajan setengah mushaf, tapi setengah mushaf kurang tepat. Setengah Quran, setengah ayat itu malah sakit. Walau ba'dihi lan walau ba'dil ayati malah jelas kan. Walau ba'dil ayat atau walau ba'di surati. Ini napa? Ini ku intine napa kalimat yang dibuang. Contohnya kalauhin kaya dene papan. Niki nggih niku mawon nggih kehati-hatian nggih walau ba'do ayatin lan senajan setengah ayat siji. Niki nggih hati-hati, tapi nggih niki mbuh bener mboten redaksine dari musannaf
itu ba'du ayatin apa bukan, tapi ini ya kehati-hatian kita karena minimalnya kan ya sebagian dari ayat ya, minimalnya jadi bisa jadi itu walau ba'di suratin sebagian surat atau walau ba'di Quran apa mushafin, tapi ngatos-atos ini walau ba'di ayatin ya Bismillah. Mungkin salah. Kalau khin kaya dene papan wa ala qatihi lan gantungane lauh. Tapi nek memang ditulisnya kagem dirosah. Benten nek ditulisnya kagem tazyinil makan, menghiasi tempat. Wa yajibu. Lan wajib apa man'ul junubi. Nyegah wong kang junub. Wasyabi lan bocah cilik. Alladzi yasyabi. Tapi biasanya ini benar-benar wawune junubi. Baik itu junub atau pelakunya. Man'ul junubi. Artinya tanpa wawu. Wasyabi lan bocah cilik. Alladzi yasyabi lan layu mayyizu kang durung bisa mbedakaken atau durung tamyiz sapa sapi. Apa sing wajib kalau wau sampun nyegah min nasihi saking ngemek ing mushaf maka fatan tihaki hormatihi krana wedi ngrusak kehormatane mushaf. Amma syabiyu ana pun utai bocah cilik al mumayyizu kang wis tamyiz yang sudah tamis itu pun sakit napa-napa dawet maem jambek napa wawit jambek mandi sendiri napa sendiri itu jenenge samping tamis sekalipun belum balik. Artinya pun pinter ngelem anak bahasa Jawa mbiyen niku ngelem manane tamis itu pinter. Tapi nek asli makna menurut tamizun mayyaza bentenaken bisa membedakan ini madoroti ini enggak, ini berbahaya ini enggak, itu bisa membedakan. Ini jenis tamis. Alayum na'u mongkora dan cegah sapa sabi al mumayyiz mimasi mushafin saking mek mushaf. Walau khilan ngemek papan litirasatin karena arai deres. Wa ta'allumin lan karena arai sinau atau belajar. Tidak sekalipun hadas enggak apa-apa karena ada tujuan. Wala yukallafu lan ora den pergi, ora den tuntut sapa sabi, ora den tuntut sapa sabi, ora den pergi sapa sabi bitaharati kelawan sesuci. Lan sesuci lidalika krana lidalika maring mengkono-mengkono ta'allum betul lidalika maring mengkono-mengkono ngemek. Lidalika maring mengkono-mengkono masih mushafin walauhin wa darasatin ilahirihi. Khaufal masyaqqati kaya napa kok mboten perlu dikan bersuci lajeng dituntut untuk bersuci. Khaufal masyaqqati krana wedi napa krana wedi kepayahan. Wedi masyaqqat kuwatir abot kagem sabine padane ate saya ingin mengetahui, ingin belajar. Amma li ta'limin ana pun utawi ngemek krana kanggo mulangi wa ghairi hilan saliyane ta'lim. Kala juju moko ora wenang lahu kadwe iki patut emang sobi tapi yang dimaksud iki mboten mesti sobi. Iku kala juju moko ora wenang lahu kadwe sobi atau man wong sing mulang. Apa sing ora wenang dalika mengkono-mengkono masu. Artinya kalau posisi hadas untuk belajar malah sakit. Tapi untuk mulangi untuk mulangi ngemek mboten asal. Artinya kedah suci. Cuma domiren ini patutnya memang kembalinya ke sobi. Tapi pada gimana mboten mesti sobi.
Artinya berarti nggih sobi juga termasuk. Hanya semua sobi niku sampun estu ngalim. Walakin afta tetapi paring fatwa sapa imamu Imam Ibnu Hajar. Sapa imamu Imam Ibnu Hajar Imam Ibnu Hajar. Paring fatwa bi annahu klan sak temene kelakuan iku yusamahu niku ain nggih digantos yusamahu den murahaken lima adibin kaduwe wong kang mulangi al-atfala ing bocah-bocah cilik alladzi la yastati'u kang ora kuasa sapa muadib ayyuqima ing yen to jumenengi sapa muadib alat toharati ing atas sesiji fi nasil alwahi ing dalem ngemek pira-pira papan lima krana perkara fihi kang tetep ing dalem ing dalem ayyuqima atau fihi kang tetep ing dalem bayane ma minal masyaqqati nyatane kepayahan. Lakin nahu tetapi saat temene muadib iku ya tayammamu tayammum sapa muadib. Wa huwa utai tayammum iku aulalu utama daripada tidak. Wa inna aulan den cegah sapa kafiru wong kang kufur. Batatan kelawan mesti atau kelawan banget. Mimasil mushafi saking ing mushaf. Kullihi ya sakabeh mushaf au ba'dihi ada setengah mushaf. Wala yumna'u tetapi ora den cegah sapa al-kafiru min sama'il Qur'ani saking ngrungokaken ing Qur'an. Wa juzu lan bahkan menang. Apa ta'limuhu mulangi ing al-kafir. In rujia lamun bisa den arep-arep apa islamuhu islami al-kafir. Amama kutiba tamimatan. Amama napa nute perkara silema kutiba kang den tulis apa ma ile den tulis tamimatan krana dadi penyempurna atau iki bahasa niki jimat bangane tapi nek jimat kan tulis jimat napa kelawan lita baruki krana ngalap berkah artinya penulisan Al-Qur'an ayat atau napa ingkang ditulis keranten intine tabaruk ngalap berkah dengan bacaan itu sama seperti kita mendalui waduh tabarukan di ayatul kursi surah al-kursi dan ini tapi modelnya mboten dibaca tapi ditulis ya ditulis berarti kan sama ini tabaruk hanya jadi sebatas kita agak memahami artinya kadangkala zaman ini kadang ada kekhawatiran wah itu merupakan tindak perlakuan syirik karena percaya pada sesuatu hal yang bukan pada Allah Ta'ala yang bukan pada Allah Ta'ala nah jadi dia sama Allah Ta'ala menjadikan hal itu banyak sekali di antara semua hal yang dibuat oleh Allah Ta'ala itu ada yang mendadosaken jalan ikhtiarnya kesembuhan, jalan ikhtiarnya rasa aman, jalan ikhtiarnya rasa nopo. Itu dia kata sami mawon kodrat. Kita mumet untuk kodrat. Ya sama, kita nggak boleh meyakini bahwa yang menyembuhkan saya adalah kodrat itu. Itu syirik. Syirik adalah kodrat. Hanya
sama keris atau jimat. Ini semua itu media, semua itu hanya ikhtiar atau media. Ya, astune ya Allah Taala menciptakan napa zat-zat yang ada akhirnya didadosaken dadi bodrek niku. Niku sing nyiptakan ya Allah Taala. Intine nggih kados niku wau. Niki semua jalannya ikhtiar. Yang menyembuhkan estunipun nggih Allah Taala. Amma ma kutiba tamimatan litabarruk fala yahrumu mongko ora haram. Apa masuha ngemek ing ma. Ngemek ing tamimah. Wala hamluha lan ora haram apa nggawa ing tamimah. Lakin bisyarti antu ja'ala tetapi kelan syarat yento den dadekaken apa tamimah den dadekaken fi khirzin ing dalam wadah. Ing dalam wadah yaqiha kang bisa ngreksa sapa man ha ing tamimah mingkul li adan saking sakabeh piloro. Piloro berarti ya kados kotoran sak peninggalan. Wala juzulan ora wenang apa ja'lu sahifatin. Ndadekaken lembaran baliatin kang wis rusak. Ndadekaken lembaran baliatin kang wis rusak minhu saking Al-Qur'an. Den ndadekaken wiqayatan ing pangreksa li kitabin maring kitab atau buku. Aduh, maksudnya ngreksa buku. Apa yang dimaksud ini anggap lembaran-lembaran buku-buku. Dan kan nggih ngeri niku nggih tali dan apa lagi ngangge suekan mushaf. Tapi buku. Dan intinya buku itu kan nyekel mboten kedah suci. Gitu. Balyajibu balik wajib apa mahuha nglebur ing sahifah. Nglebur ing sahifah lembaran-lembaran itu bima ing kelan banyu tahirin kang suci. Yusuf bulan den soaken apa ma nggih. Fi bahrin ing dalam segoro atau ing dalam banyu au birin atau sumur jarin atau sumberan jarin kang mili. Kang mili apa birin atau bahrin. Ya niki. Wah. Apa jarin? Jazim. Ini jaring bener, nggak ada kata jaring. Jaring kang mili opo birin au bahrin, artinya wajib melebur atau ngelebur apa nih syahifahnya. Hanya berarti leburnya syahifah berarti kan leburnya tulisan yang ada pada lembaran itu. Maksudnya remuke napa kertas. Ya, nek mriki kan nganggo banyu. Nglebure nganggo banyu sing suci terus disokaken teng kali atau teng napa? Ini teng banyu sing kathah. Berarti otomatis dangu-dangu ajur dewek. Tapi nggih niku. Lah itu sing simpel dari dulu dibakar. Nanti dibakar niku jelas ngeremuk napa? Ngeremuk kertasnya. Kertas remuk otomatis niku. Ya. Anten sing mandan iki mandan percaya kalau sing mboten-mboten dibakar terus remukannya sok nang gelas terus sok banyu sok gula dikuplek jadi kopi mushaf tapi ini mboten leres mboten leres.
Wa yahrumu lan haram apa kutubul Qur'ani nulis apa katbul Qur'ani nulis Al-Qur'an wa kadzalan kaya mengkono-mengkono Al-Qur'an asmaullahi taala utawi pira-pira asmane Allah taala. Boleh nulis bila jisin kelawan perkara kang najis. Aw ala najisin atau nulis ing atase perkara kang najis. Mediannya enggak pulpennya mboten najis cuma medianya niku najis. Wamasuhu lan ngepok akan amasuhu lan ngemek Quran bihi lan najis. Ida kana nalika ana apa najis aniku ghairu ma'fuin perkara kang ora den ngapurani apa anhu saking najis. Ayu krahulan den makruhaken apa kadbuhu nulis Quran ala haidin ing atase tembok walau li masjidin lan senajan kaduwe masjid. Wasiabin lan ing atase sandangan wa ta'amil lan panganan wa nahwi dzalika lan sakadane mengkono-mengkono kabeh. Wa yajuzu lan menang ai khina idzin ketika terjadi seperti itu. Seumpama terjadi ada penulisan, tapi ini yang dimaksud nggih penulisan bukan kaligrafi ya. Bukan hiasan. Wa jujuran nang apa hadmul haiti seumpama hiasan nggih berarti nggih sami mawon. Samiwan bukan dalam makruhnya tapi dalam hukum ini gini wa juzu. Wa jujuran nang apa hadmul haiti ngrubuhaken ing tembok. Ngrubuhaken tembok bukan maksudnya untuk menghilangkan itu, bukan. Suatu ketika tembok itu tidak di tembok niku mboten dibetahaken lagi, artinya perlu untuk dibongkar. Kok dilonten tulisannya waduh, mboten wani dibongkar niki masalah ada tulisannya Al-Qur'an. Nah niki masalah itu tulisannya itu enggak masalah. Cuma kersa dibongkar mboten masalah. Maksudnya kados niku bukan semua ada tulisannya boleh dibongkar gara-gara tidak boleh menulis di situ, bukan. Maksudnya suatu saat ingin dibongkar ontene tulisan mushaf di situ itu mboten menjadi masalah, artinya wenang mawon dibongkar. Alif sustiati lan nganggo ing sandangan. Nah cuman niki kula gembok terus gimana ini seumpama sandangan baju tulisannya ayat Al-Qur'an mushaf. Nah, mushaf yang mana bukan tulisan-tulisan ini, nah tulisan yang sudah menjadi bahasa umum, hanya sekali bacaan Quran tapi biasa slogan atau biasa napa niku kan penting. Ini liturasa dituliskannya dalam sandangan. Nah cara ini belum siap ngangge pun asal. Tapi nek kula mikir wah nggih wedi ketone. Wedi ya. Wa aklu ta'ami lan mangan ing panganan. Nah panganan sih memang fungsinya untuk dimakan. Wala tadurrulan ora madoroti ya sama sandangan nggih fungsinya dipakai nggih. Gimana wujude niku misalnya nate kan ya di demo sampai karena ada fashion show teng pundi niku sandangane sing niku rangkaian dari ayat. Nah, akhirnya di demo. Dalam mesti. Wala tadurru wa aklu ta'ami wala tadurru lan ora madoroti apa mulaqatuhu tetemunan atau tetemunane Al-Qur'an atau mushaf maing perkara fil ma'idati kang tetep ing dalam waduk. Bikhila weteng maksudnya bukan waduk. Bikhila fitila'i qirtasin berbeda kelawan ngelek ing kertas. Fainahu mongko satemene ibtila iku yahrumu haram apa ibtila alaihi ngatasé man ngelek ing kertas yang mana ada tulisannya.
Wala yukrahu nanti dibahas ini. Wala yukrahu lan ora den makruhaken apa kadbu syai'in nulis suci-suci menulis Al-Qur'an fi ina ini dalam wadah. Yesus supaya den inum, supaya bisa den inum apa mauhu banyune inak. Banyune inak niki kaprah biasa. Apa mauhu banyune inak li syifai krana arai nambani. Krana arai nambani. Khilafan halin nilayani lima maring perkara waqa'a kang tumiba apa ma lil Imam Ibnu Abdissalami kadue Imam Ibnu Abdissalam fi fatawihi dalam pira-pira fatwane Imam Ibnu Abdissalam bayane fatawi minat tahrimi nyatane pelarangan. Aisyah nulan den sunataken apa kadbuhu nulis Al-Qur'an, nulis mushaf. Wa idahu lan jelasaken Qur'an. Lan jelasaken Quran ikraman krana mulyakaken lahu maring Quran. Wa kadzalan kaya mengkono-mengkono wisanu. Yustahabbu den sunataken apa naktuhu nitiki ing Quran. Niki dawuh. Niki kan memang nukil ngene beberapa dawuh lah. Salah satu dawuh sing dawuh dahulu lama dahulu. Di mana di masa itu belum ada Quran itu dari wonten napa neh titike dari wonten napa wonten harokate. Yustahabu dan sunataken apa naktuhu nitiki ing Quran wa syakluhu lan ngarokati Quran. Syianatan krana ngreksa lahu maring Quran. Ngreksa minal lahni saking pelon atau saking nggih pelon wa tahrifi lan perubahan atau ngowahi. Untuk menjaga dari lahan kesalahan pembacaan dan perubahan pembacaan. Bayam bagilan sayubyo apa yuk tabayan to den tulis apa Quran ala muqtadir rasmi ing atase patrapane tulisan al-Utsmani kang bangsa Utsman. Artinya sesuai sing napa rasmil Utsmani. La ala muqtadil khatti ora ing atase patrapane penulisan al mutadawili kang gilir gumanti apa khat al qiyasi ing atase hukum atau ing atase qiyas pepadan. Wala juzu lan ora wenang li ahadin kadhe wong siji apa ayat apa sing ora wenang ayat ana yen to najat sapa ahad. Najat fi syai'in ing dalam siji-siji mim marsumi sahabati saking tulisane. Saking tulisannya sahabat itu Nabi. Ini tanu karena utawi najat fil kitabati dalam penulisan, dalam tulisan seseorang. Iku katoni kaya dene najat fit tilawati ing dalam wacane, sing damel kitabah ini. Wata jibulan wajib apa syanatul mushafi ngrekso ing mushaf mingkul adzan saking sakabe piloro maksudnya nggih bisa jadi kotoran, bisa jadi yang menyakitkan napa. Wa yahrumulan haram apa sabuhu misuh ing mushaf. Misuh berarti ngomahi sakit ngomahi teng mushaf. Wal istighfafu lan ngendengaken ngremehaken bi iklan Quran atau mushaf. Al istihabbu lan den demeni atau den sunnataken apa tadyibuhu. Tayyaba tadyibuhu. Napa mangeni ing mushaf. Wa ta'zimuhu lan ngagungaken ing mushaf. Wa ja'luhu lan dadiaken ing mushaf ala kursiin ing atase kursi atau ing atase nggen au fi mahallin atau ing dalam panggonan murtafi'ain kang dhuwur fauqa sa'iril kutubi sandure atau ing dalam sandure kitab-kitab liyane atau sakirine pira-pira kitab tadiman krana ngagungaken lahu maring Quran wa taqbiluhu lan sunnah ngambung ing mushaf kiasan krono madaaken ala takbiril hajaril aswadi ngatasi ngambung ing hajar al aswad wal qiyamu lan sunat apa ngadeg
lahu krana arahe mushaf atau Quran. Ida uktima nalika den aturaken apa Quran atau mushaf ida akdama nalika ngajoni sapa man bihi klan mushaf atau kelawan Quran. Wa'adahu tetapi milang-milang hu ing qiyam sapa ba'duhu mesti ngaing ulama milang-milang bid'atan ing bid'ah. Nah, kalau sampai terus niku model. Cara sebagian ulama niku likaunihi krana anane qiyam ngadeg keranten napa badhe nampi atau badhe nggih badhe nampi Quran. Iku lam yu'adda ora den wilang-wilang apa qiyam ora den wilang-wilang kok diadatkan seperti itu. Fi sadri ing dalam mangsa al-awali kang awal. Wa istahabulan den sunatakan apa ta'ahuduhu niti-niti ing Quran. Oleh niti-niti bil qiraati kelan wacan kelawan maca fihi dalam Quran yoman ing dalam napa ing dalam dino. Ayahrumu lan haram apa tawassuduhu ndadekaken bantal ing Quran. Quran iku bantalan. Muhammad Durrijlaini lan ndawakaken sikil loro ilahi maring Quran. Wa ilqauhu lan nibakaken ing Al-Quran alal qadurati ing atase pira-pira kotoran ing atase perkara kang reget atau perkara kang kotor. Ngatasi kotoran. Wal musafaratu lan lelungan lan haram apa lelungan bihi lan nggo Quran ila ardil aduwi maring bumine musuh artinya orang-orang yang jelas memusuh Islam. Idza khifa ketika bawahnya itu dikhawatirkan Quran itu jatuh ke tangan mereka dan tangan mereka otomatis dihinakan. Idza khifa nalika napa den wedeni apa wuquhu tumibane Quran fi aidihim ing dalam tangane aduwin ini. Wa yahrumu lan haram apa mahwuhu nglebur atau mbusek ing Quran atau mushaf. Mbusek birriki lan itu. Ai bil busqi tegese klan itu. Alaihi ing atase ai bil basqi tegese klan ngidoni alaihi ing atase mushaf. Wah niki nggih jelas penghinaan nggih Jawa. Fa'in napa kasoko mongko lamun ngidu sapa man ala khirqatin ing atase gombal wa mahahulan busek sapa man hu ing Quran biha kelawan khirqah lam yahrum mongko ora haram apa basoko maksudnya mongko ora haram apa laku apa penggawe niku artinya wah tapi nek kula jenengan kayaknya tetap anu itu lho angge itu aya syikulan sah tetap mboten wani dan lani ya kadang yang membedakan artinya di satu tempat itu merupakan hal yang mungkin enggak ini tapi di tempat lain itu merupakan hal yang saru bisa jadi seperti itu terus kados niki jenengan ningali bal-balan ya ningali bal-balan teng Liga Champion napa-napa niku wong makin ndas niku biasa hanya bahkan menunjukkan persahabatan jadi baru rampung gedabruk di balorode terus masing-masing mek ndase batire mek ndase kalau nek teng tempat yang lain mungkin di mek ndase ngapa sih mek ndasku kesuha nah bisa jadi seperti itu nah niki kita melihatnya kados niku mawon maksudnya masalah itu niki lho ora ulih mushaf dengan itu artinya mboten dengan itu tapi nek ngidui mang gombale ngembusek niku teng mriki lam yahrum
mboten haram, tapi nggih kita tetap nek cara dilihat di raos kita niku mboten mbak kurang memuliakan, kita ampun lampahi. Hanya wong media yang lain banyak air atau nopo, bahkan zaman sendiri ada yang lebih niki setip atau nopo. Hai syikhulan sah apa bai'uhu ngadol ing Al-Qur'an wa syirauhu lan tuku ing Qur'an. Ala syahihi ngatasi mushaf maksudipun. Ala syahihi ngatasi kaul kang syahih. Wa karrahu lan makruhaken hu ing bai' sapa jamaatun golongane ulama. Wa yahrumu lan haram apa bai'uhu adol ing Qur'an. Ngadol minadzimi saking wong kang minadzimi saking kafir demi. Kafir demi sing senes musuh. Kenapa? Karena bagaimanapun itu ya Al-Qur'an, bukan barang mainan. Mutlakon hal yang mutlak. Adabul muallimi Adabul muallimi wa syartuhu syartul muallim ayakuna musliman balighan aqilan siqatan ma'munan dabitan mutanazzihan an asbabil fisqi wa musqitatil muru'ah wa la juzulahu ayyukhya illa bima sami'ahu mimman tawaffarat fihi hadhihi syurut. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.